iso dadi bocah sing piguna ini juga doa. Sing migunani tumrap wong tuwa nusa bangsa lan negara ini juga doa lho. Nah iki apik banget kanggone panjenengan nggih. Mbak Elisa sinambi napa niku sinambi kan iki wonten panyuwunan. Monggo dipun waca niki wonten sing ngersake lagon inggih menika pepeling kanthi sak dawanipun. Ing kaping kalih Manjing Ratri saking penyanipun Pak Ngadi. Lho iki ana dideseken. Monggo matur sembah. Waras semua. Disimpen dulu, kok ndak dikira wah Elisa iki wis bayare gede, isih dijupuk duwite ngarep ngono to. Iki rungokke presiden-presiden iki tak wehke wae. Mesaka nyimpen dulu tak simpen kene ndak ilang nggih. Ya, nek nah. Dhuwure imbok iki lho. Nah, dulu kene. Nah, ngarepe meneh. Kene. Ngisor-ngisor. Kene. Ngopo kayak gini? Ben mana? Niki ngersake pepeling. Lajeng menika nggih wonten malih saking panjenenganipun Pak Parju nyuwun lagu pepeling malih. Menika iya wonten duitipun. Menika mangke dipun aturaken kagem para warga masyarakat ing ngrangkah petung mriki. Nggih. Napa niki pepeling? Nggih, pepeling rumiyin. Bisa. Monggo. Tur iki wong caket karo TPA. TPA ya. Taman Pendidikan Al-Qur'an ngandhap mriku. Diaturke pepeling Mbak Elisa. Ngangge bawa napa langsung? Ngangge bawa. Rukun Islam aku mau Mas Gelar untuk anggung gimana? Neng kono, wah kene iki nggon rame-rame kene iki. Ojo boleh isih ngene. Apa goreng apa? Kayak kesenian minak koncer. Apa itu minak koncer? Minak koncer itu pokoknya ya kesenian reko-rekane sedulur-sedulur kula. Sing biyen sampean ikut mayang di sana lho, di Pucung itu. Ya. Yang pakai itu kan kayak koncer-koncer itu loh. Ya. Sekarang baru booming di Kecamatan Pakis. Di sini pada suka. Iya, pada suka. Koncer. Minak koncer. Itu ada kisah kerakyatannya juga. Ada, tapi lucu-lucu tentang lucu-lucu. Iya. Orang tahu besok aku tak lihat. Pak Jumbo juga bisa jadi itu. Jadi minak konser? Iya. Oh, kulino, panglimane. Oh. Sesuk nek mayang mbok nganggo kuwi. Aku tak batin kok. Viral. Wis tak batin mesti gua aku lakon nganggo minak konser ae. Tak batin kok tenan. Viral dalam menak konser. Dekno mreng para Mbak Elisa, malam ini juga dipancarkan lumantar YouTube 2 channel. Napa? Satu Ki Jumbo channel dan Tut Andri channel. Oh iya, Ki Jumbo channel sama Tut Andri sama Lintang Studio enggak ya? Hah? Apa? Malek Ngawi official. Oh iya. Wis saya akeh saya kuncoro. Apa-apa? Kuncoro ngremboko. Wah, kuncoro. Aja padha ditinggalake rukun Islam sehadate kang angka siji kang angka loro
dene